Ingkang samangke ingkang badhe mratitaken saji wonten ing segara kidul. Ugi boten kesupen piyambakipun Bapak Bejo Raharjo inggih piyantunipun ugi ramah tamah ngasta sesaji utawi dupa kumaos. Rawat-rawat nyumput usmananing Prabowo minangka Prabowo Cipno ingkang ngasta sesaji sampun meh dumugi sakajenging tanggul utawi bale Wisma. Ugi boten suben sepuh ibu-ibu menika wonten Bu Mei ugi Bu Saijat tentu kelompok nelayan putri ingkang langkung sepuh. Temburi wonten ing Putri Dromas ingkang ngasta Bongkong Tejana. Wujuding kuning kebak ing raos inggih samangke sareng dibawa wonten asalipun Bathara Tanagara Jagat supados pinaringan keselamatan. Kelantan. Sewetan lajeng setunggal kilen iki. Balon boten saged kula sebab setunggalipun tansah ngaturaken ageng pamatur nuwun sedaya para donatur ingkang sampun lumebet. Lajeng ibu-ibu ingkang agunganipun sarwa salib semeng kaspun nenggak wonten saking wonten mriki kesanipun ingkang sedaya nggih lajeng pun mimiti adicara kenduri. Lajeng yanipun Pak Bro menika supados lenggah ngamping-ngampingi Ki Mudin. Nggih, monggo. Ing Pantai Baron menika kanthi sedaya winantu ing kayuwanan. Wonten asalipun para lenggah, para tamu kakung Mbah Putri dan beliau saderengipun nyuwun pamunten anggenipun mengku brayat tansah kaparingana guyub rukun atut runtut gembyak semanak boten wonten pasulayanipun. Ing satemah mugi-mugi pisangipun tansah manggih ayom-ayem tata titi tentrem wiwit sakmenika ngantos dumugi ing sak dangunipun. Sabab maling rakyat wontenipun tumpeng alus lan jongkong undur-undur ugi kangge melujengi dhateng leluhur-luhur ingkang cikal bakal akal bakal ingkang bedah rawang bodro lan yasa bumi baron mriki. Menggah sedyanipun mugi-mugi saged nderek njagi kawilujenganipun tumrap paraga nelayan Pantai Baron anggenipun sami pados misana wina wonten ing satengahing samudra tansah kaparingana ayom-ayom tata titi tentrem wiwit sakmenika ngantos dumugi sak dangunipun. Ambengan ing setunggal bab ugi kangge melujengi dhateng ingkang semura bumi mengku banjar pekarangan bumi baron lan sak kiwatenipun. Ing panuwun mugi-mugi sak saba purukipun rinten dalu tinebena saking sedaya gundulan rubido kantuna kaparingan teguh timbul rahayu wilujeng ing sak dangunipun. Sabab paningkah Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa siyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hamina 'alaina fi sakaratil maut wa najatna minan nar wal afwa 'indal hisab. Rabbana zalamna
أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير Allahumma rukun bunengri hubungan para nabi, Allahumma rukun bunengri hubungan para wali, Allahumma rukun bunengri hubungan para sahabat-sahabat, Allahumma celorot damar jadi mencok ono mencok ing ati luput seco kena ati, luput ati kena seco biar padang trawangan saking gersaning Gusti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah laku laris lancar selamat saking gersaning Gusti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian dipulung dari akhir lapan yang berjolong pelarutan buat ini wedang siang menikul bonten gunung buka pengatur gulung irang ijang ijilik mitoro sang kemandaro sang kunci manik poro manapi awiji awis jadi ijini pangger dosa gulung dan menikul keluar diri bila atau berbeli daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu. Enrico Saltoro Mijiring Putri Dumas Soho
Aku lo dua ketika bulan Al, balik dijemput nyabrang pasiran ya, Pak. Iya, Mas. Ini